Sepeda maling kangge lare-lare yang jauh ya, bapak penonton tulung banget mendeme mengko nang bapak kepindo nek sekirane ora gelem manut bubar bae OBG ora apa-apa wis dibayar iki ya njong maksudnya lo ya jadi jauh tulung mari sepas tulung ya. Kangge sing badhe ngormati utawi badhe mendem mangko nang babak terakhir. Babak sing paling buri. Nek ora bisa diatur, ora pada manut, bubar RPG. Tolong sing duwe rombongan wis pendem gasik tolong ditambani sekalian. Ya. Apa? Sukro-sukro. Ya bang kau tunggu dengarin. Sukro. Paitan apa? Iya. Mas nyuwun sigro-sigro, Mas. Hah?